Makasih. Iya kaya. Mulane sesuk nek iki dicilikke awake wong sindene kancane do ramping-ramping. Nek cilik kabeh ya piye ra ono sing gedhe. Lah iya ya mamring juk anak. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo, Din. Napa? Kowe dindes-deske Elisa kok ora gelem njupukke. Lah aku wis arep njupukke lho kok di piye Mbak Tatin ndes. Nang kene ndes ki anu Apa? Kasar. Sing muni kasar sapa? Ndes ki biasa kok. Iya nek karo sing akrab ora apa-apa. Heeh. Piye ndes kabare ndes? Nah, ngono ku ora apa-apa kok. Gak akraban kok. Iya. Nek Lisa lemune ndese kaya ngece. Aku dunake ndes ya ora apa-apa nyatane ya biasa kok aku karo Elisa. Iya. Lah iya ya. Nek kula sing muni nesu. Sapa? Jenengan. Maksudnya sing muni ndes kowe ngono. Nggih. Aku Jawa asli ya. Lah nggih mulane. Aku ngerti Jawa asli berarti ngerti artine terus mempeng banget ning ngonekke aku. Ndes. Elisa kan radong, dhek kan urdu Jawa, dadine dihapusi ndes ngono ki mau dades tak anggap ora troco, tak anggap ora kasar. Nek kula ya ora ngerti ndes kok. Ngerti wae mau muni ngerti kok. Iya. Kok muni ora ngerti. Yuk, kayak Yuk Napa Gek nembang kok ya mulane tak kon mrisake ning THT to kupinge iki. Pun iki pun mari kok. Pun mari apa nyatane ya ora tau dong nek jak omong kok. Aja nek omongan kaya wong kumu. Ora piye? Nggih? Kula iki jelas. Kowe iki wis ket mau bengi lho kowe iki. Kowe iki tak dongke nek kowe iki jane iki budak. Mboten. Ning kowe iki ora tau gelem ngaku. Kula iki jelaske. Wong wis tak kon bojomu nganti tak weling lho kae bojomu priksakno nek pentas senengane. Ngono kaya buta cakil ora. Ayu-ayu kok nek jak omong mbok ya sing dong sithik. Lah ya kula iki dong nek jenengan. Wis jak omong bola-bali kok muni ae kok muni ku ngono muni dong. Anjenengan nek omongan ra jelas. Lah jelas wae. Jelas. Sing ngomong sapa? Pak. Ketoke aku ya krungu lho. Iya. Krungu. Kuwi jeneng asline kowe iki budak ning ora gelem ngakoni. Sing omongan wis jelas iki jenengan. Cuma cetok kene guyu jelas kabeh kok. Ngono kok. Kowe kuwi sesuk dipresake. Ayo sing budek ayo. Diteske nek ora percaya senengane. Kula iki ora budek. Saiki kok iki. Ngapa? Sing jenengan ki lho sing ra bener. Kuwi krungu ta kowe dong to? Elisa dong ya. Ayu dong ra? Dong. Aku wis dang-dong do wedi kok. Ora wae kok ya dong mantuk ngono kok. Mengko iki ora tau dong. Dong ya aku ya dong aku iki ya krungu. Wis ngaku wae mula tak siarke semene ben do ngerti nek aline Tatin ki suda rungon. Wis nyuwun pangapura ya kudu sabar. Ora ya. Wong kandhane ngeyel kowe iki. Jenengan kuwi sing ngeyel. Jenengan kuwi. Wis aku rasa itu nembang. Kok ora sida nembang piye? Isin kowe. Mulane rasa isin diakoni. Diakali terus kok. Diakali apa wong ngejak omong tenanan kok diakali. Ora jelas. Nek omong aku ora jelas kuwi ora diakali. Omong aku jelas kok. Ora ya, mau. Iki kowe yo. Oh, karepmu. Ya ora kena nesu kok ya. Kok nesu nganti mengguk aku. Kapok ora. Ayo ora kena nesu kok ndur nesu ora. Ngono ki ora kena. Nggih. Engko penonton bengok saka mburi. Pupuk asmara. Ora ya. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lanjut to.
Tak bingkem ora ngene. Ya. Nyingkar nyingkur. Mana ya cetena. Ki lho guyang-guyu terus. Ai? Wiwi pane nyingkar nyingkur. Syukur kowe. Di bapake mau, ha? Wani ye, rene. Ahe. Syukur wis dadi cirine saiki. Sesuk nek akon tatin maju nu, kita tampilkan sinden. Lingsam ya. Lingsam yen ke mutan. Kok aja ngono to. Aku ora budhek lho. Lelampahan kang kaya meso sih ana yang ngomong lho. Wuri, ora tak rungokke kok. Krungu lho. Ora usah tak rungokke. Ya. Kupinge digumpeti. Uri mboten kok menika jane mboten budak mboten. Iya. Ning apa? Ora, aku ki ngedongke penonton men ora duwe persepsi elek tentang kowe. Tak luruskan. Ayo Tatin. Nggih. Nah, kowe ora budek ta? Mboten. Nah, cetha to jelas to omonganku? Jelas banget. Iya, ayo kene. Aku ya judek dhewe tekan aku. Kak aku ya muni hahe. Tresna tulus ya. Tresna tulus nadyan ingku. Sing ngendhangi. Buk asmara. Ya. Nenone mangga. Yen liwat aku kelingan kebukae yen tak
obah awake iki yo. Raming meneng ya. Ayo. Keset kok kowe iki. Hawane adem ngene iki supaya ora adem awake diobahke. Nggih, mengke obah. Ndlontang tungde, tuntak dandan. Apa piye? Aku ora iso joget. Nyontone malah kaya bredan ya aku iki. Piye jal baleni? Gak. Isen aku. Duwe apa? Duwe. Apa? Duwe. Duwe apa? Isin. Oh, kurang ajar. Lan duwe ora? Aku iki nek aku sak penake dhewe duwe isin apa ora? Ya duwe kok ya. Duwe apa? Mangke sing isin kok. Aku ora krungu kok. Ah, berarti budek. Ora arep tak rungokke. Ya. Catatan sajroning ati.
sampun iki, Pak. Mas. Sugeng dalu, Pak. Ya, sugeng dalu. Iki apa ya Sudarungon. Ora anak iki cetha. Sehat kula, Pak. Sehat. Sehat, alhamdulillah. Ya. Dandang kula banjet. Nggih, sehat. Dibawani ya Mbak Ayu ya. Nggih. Ngene iki lho, omongan penak ngono. Dandang kula Pak. Yogyanira sing ana kae. Oh, nggih. Dadi kabeh iki iso dirasake ya ta? Nggih, Pak. Iya. Ora kok jak omong kok ning kare nyewakke sandangan cakil iya cakil kok lemu iya ayo Mbak ayo dibawani Yogyanira tampilkan suara sebaik-baiknya iya ben iso nglipur sangganing para lenggah nggih paham ben iso dinikmati nggih arep suaraku cepet ning dhek iso nangkap. Nggih. Ai? Ya. Wah, iki ora budek ning gejala bisu iki. Kok ora gek muni-muni? Ah niku lho Pak Gatot niku lho. Goglek wae. Yo. Hop. Yo. Yogyanira Nah, susulan Nawala iki nok saka Pak Supriyanto Jeruk Sari Wonosari. Yo. Nyuwun selendang biru utawa sambang dalu. Oh iya. Salam kagem Bapak Dr. Imawan Wahyudi, Kepala Desa Karangreje, Kepala Desa Kepek Wonosari, Pak Wandi angkringan depan RSUD Wonosari. Ya, engko diaturake. Kang lamun bisa sami ing ngone cari tu ing nguni cari baju cari baju
guna purune kang tenan purune kang tenan tapi nuhoni traku ayo saiki mulai saka sapa jenenge iki Mbak Agnes Ika Tatin Neti Wahyu medun kabeh. Oh iya. Kula? Kowe nang kono ya? Oh nggih. Lagune apa? Wis iki top iki lagune lagi jos-jose. Oh iya. Wah, lagune iki nang ndi mesti krungu kok, no? Viral. Iya. Ya, medun kabeh. Iya. Ya, iki sing ya alon-alon. Ya, wah. Widodari. Wis rasa omong-omongan, rasa omongan kok ndak ana sing ngono. Yo. Lagu sing lagi kenyer-kenyer no, digarap anyar karo kanca-kanca. Apa? Gugur gunung. Lah iya lah piye wong panyuwunan akeh banget e. Aja nyepelekke gugur gunung. Gugur gunung ki ragu kegotong royongan, kerukunan, manunggal. Rasulan ngene iki nek ra ana kegotong royongan, kamanunggalan, kerukunan ra bakal dadi rasulan. Yo. Lelule. Yo. Oh, ini ya nganggo lagu, nganggo gerak. Iya, misale upamane ngene iki. Ayo, kanca. Nah, niki men ketok rada kenes. Ae. Yo. Heeh. Yo mangga, yo diwiwiti. Salah siji ngabani. Inilah pementasan TK Bakti. Pojok kono dompo, ayo. Kanca.
Wis diat. Oh lah dalah. Tak kira nek ming guyon kowe Kakang Brajadenta. Nganti aku mentala ngaturake pati uripku saka pangrasaku ora bakal mentala jempalani karo adimu lanang. Ning jebul wis kesasapan jiwane iblis. Kowe wis ora weruh marang aku, wis muta tuli marang sedulur. Gunane apa kowe tak ajeni, gunane apa tak sembah. Cacing kepidak menungso ngolet butuh males. Ayo kowe ngejak pirang taun karo Brajamusti. Bagus. Ora meringkus kaya wong wedok. Ayo, nek pancen arep mbelani mbakyumu, Brajadenta tandingmu, aku ora bakal wedi karo Kakang Brajadenta. Waton aku ngadeg ana ing bebener. Aja kok jamak lumrahing titah Semanta Dewa mudhun wae aku bener aku ora bakal wedi. Kowe ngejak apa tak tandangi. Wah, kelakon penjangkam. Woi! Ayo, Brajamusti. Wah! Kakang! Woi! Uwejan! Uwejan! Uwejan janji serius jangan. Janji serius wong sing wis bubrah pas sedulurane Kakang Brajadenta keplok-keplok jo sendek-sendengan. Weruh Kakang Brajamusti karo Kakang Brajadenta jo gelut. Wis Kang aku gak seneng aku moh Kang. Kaya lanang-lanango dhewe. Apa dikira Brajamusti meringkus wedi karo Kakang Brajadenta. Aja mbok gondeli. Najan taunono windanana. Aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh Brajadenta. Kakang wis. Wis ya Kang aku apa sing kaya ngono iki aku wae. Iki ana sing luwih duwe kewajiban. Kakang Mbok Ayu Ariwi. Kakang Mbok Ayu Ariwi Gatot Nalendra Pringgandari kudu iso ngrampungi perkara iki dudu sampeyan Kang. Mbok nganggo irama to Kang. Joget kok sak penake dhewe ora. Biasane pripun? Ngeten iki. Nah, ngoten ra kepenak.
Purnena panalingan rumajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan lenenggak jangganira kapisanan Praja Mustiwal saking regeman pengajap badhe kula rangket kula krincung sukunipun kula bondo tanganipun nanging wadene saged wal bapa menemban mboten apa-apa ning Praja Mustiwal wis tatu jero inggih jeroane wis remuk mergo diajar kalih nak Mas Brajadanta oh pancen ya kridane ngetapi-tapi turasing Sang Prabu Trembaka menika pancen digdaya sedayanipun. Inggih. Mlajar mboten napa-napa, malah disisanke. Ngibarate kaya dene wong nyabrang ana ing kali dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Majeng terus, Ger. Inggih. Kajeng kula ngaten menika. Ora usah mikir kuwi sedulur, ora usah mikir kuwi kanca, ora usah mikir kuwi apa-apa waton mepalangi karepe. Nek Mas Brajadanta lagi kepengin dadi nalindra teng negara Pringgodani, singkirke. Napa-napa niku nek isih duwe rasa melas, duwe rasa mesakake, oh gegayuhan ra bakal iso lakon. Inggih. Rasa melas, rasa mesakake disingkirke. Arep aku sedulur sing kenyer-kenyer nek kira-kira mepalangi karepe, singkirke. Menika mangke badhe ketekan panjenenganipun Mas Brajadanta. Inggih, Bapak Penemban ngestakaken dawuh. Depate pripun? Kurawa tasih siap. Satasih Kakang. Samapta ing gati sawike diri. Ah, Kurawa nggih tasih samapta ing gati sawike diri. Dipun terjang Pringgodani. Dipun puruki negari Pringgodani. Nek perlu disumbari wong-wong Pringgodani. Pandhawa disumbari. Panjenengan wonten ing ajeng Kurawa wonten ing wingking. Mangke menawi sampun gegeran. Oh, tartemtu panjenengan saged dados nalindra wonten negari Pringgodani nggih. Lah ingatun kula iki badhe nyaketi negari Pringgodani. Mangga kula dherekaken, monggo Depate. Monggo Kakang Durna. Nggih, monggo. Sedek dalu, sedaya mawon. Nggih. Wis. Kem dalu nggih, Pak nggih. Wonten Karang Ponde, Karang Becek. Karang Rejek. Recek. Oh, tak kira Karang Rejek. Karang Recek ngadau cek. Ya? Karang Recek. Rejek ora becek. Iya. Oh iya Karang Recek. Karang Rejek. Nggih, derek mangayu bagya nggih. Acarane napa Rasulan, merti desa. Merti desa derek mangayu bagya kagem bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon ingkang gilomboten. Kula mboten picu-picu, pici-pici. Aku ngrungokke buyer ndasku. Ingkong kilo mboten apa? Ingkong kilo. Ingkong kilo mboten pici-pici. Digodhog kae ingkong. Ingkang kilo mboten pici-pici picu roji. Pici roji patmo nemo. Lho. Kok malah hitung-hitung karo roji patmo nemo barang. Ingkang mboten kula piji-piji. Sedaya kemawon. Mugi-mugi berkah Gusti pinaringna dhateng para warga Karang Rejek. Pinang wis semere reso-reso. Aku iki nek dandani ngeyel kok nek dajari mesti wangkal lho. Angel ya aja dawa-dawa, setik-setik. Aja dawa-dawa, engko nek kurang dawa kowe protes. Setik-setik, Pak. Setik-setik. Mugi berkah Gusti pinaringna warga Karang Rejek. Mugi berkah Gusti pinaringna dhateng Karang Rejek. Nggih. Sedaya kemawon. Ingkang tandur. Benjang tukul ngrembaka. Benjang apa tukul? Tukul melu apa? Tukul ki tumbuh. Oh, tumbuh. Tak kira wong tukul arwana. Lah mbayar sapa tukul? Ngrembaka. Wowohanipun. Ingkang sadean. Sadean ki apa? Sadean iki dodolan. Oh, ingkang sadenan.
Sadean. Sadean. Kulak murah. Kulake murah. Adole larang. Adole larang. Pikantuk bathi. Pikantuk bathi. Ingkang matikel-tikel. Matikel-tikel. Ah. Matikel-tikel. Angel to basa Jawa iki. Angele. Ah iya. Aja cepet-cepet to. Nah? Ya sing penting ora cepet-cepet. Cepet-cepet kok cepet-cepet. Cepet. Ya cepet-cepet kok cepet-cepet. Ya karang kebak saya lapangan kebak iki wong Karang Reji kabeh. Ora ya liyane saka ngendi-endi ana saka Saptosari, ana saka Nglipar kabeh ora mrene saka tresnane ora awake dhewe. Sing nonton wayang kabeh budaya kabeh. Ah budaya kabeh. Biyen padha tresna karo wayang. Gunung Kidul ki luar biasa. Nek pas rasulan ngene iki bisa juga satu malam itu 80 titik wayangan. Sampeyan 80 titik. Heeh. Elok ya, Pak. Urunane pira beratine? Perkara urunan aku ora ngerti ning kuwi karena rasa kecintaannya kepada wayang. Oh, sugih lho Pak nek 80 titik wayangan. Iya, tiap wayange Pak Seno wis larang. Durung liya-liyane. Lah pira ya berarti? Setiap dukuh do urunan, pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan, pedukuhan iki wayangan. Hebat ya Pak berarti. Oh, kuwi nek gelem mencatatkan rekor muri wis luar biasa. Iya, wis ra njaluk ngendi-endi wis langsung julur awel ya. Heeh. Julur awel. Sembuh aku ya ora dong waton tak Melu-melu kok aku ning ngene. Melu-melu apa? Melu-melu kowe panjenengan niku lho. Piye maksude? Panjenengan niku. Ayo panjenengan niku piye? Ya jul ora owel ngono. Kan njaluk pira jul ora owel. Aku aja sok nirokke omongane wong sing wis fasih basa Jawa. Ayo jul ora owel misale. Tuku gamelan, pira regane ngene ya wis nyoh jul ora owel. Tuku wayang pira regane nyoh jul ora owel. Jul ora owel. Iya. Dadi ora aja tok engko kuwi. Wah? Wangun. Ah ya wangun. Iya. Tak jajal. Jala pira jul ora owel. Ayo jul ora owel. Iya. Ning kene ya sok aku mau mumet e Pak ning kene ra ono sinyal e. Ngapa? Ra ono sinyal. Ana wae kok. Ora reti apa HP ku le bosok ya. Rano sinyal aku golek wifi ning kok sing masang wifi ki pelit-pelit. Pelit-pelit piye? Lah tulisane ki modal su. Aku nek arep nyantolke wifi to, wifi-ne tulisane sing siji modal su. Su ki apa to, Pak? Su ki misare jenengku Seno terus tambahi su dadi Suseno. Oh, berarti sing oleh nyantol kuwi panjenengan. Ah iya. Oh iya. Ana sing siji modal su, sing siji kere ran duit-duit we. Do jahat-jahat masang wifi ning kene ne. Ya ora kok ya ben modal kok ya. Modal kon modal sinyal dhewe. Oh, untung kuwi ora kuwi wis su biasane modal Des ngono biasane. Oh nek kene Des nganggone. Oh, halo Des, sedaya mawon. Wah cilaka iki wis. Ape to Des kabar mawon? Ape. Sa. Ora dinggo. Kuwi nang kono kuwi ana Pak Lurah barang kok tok des-deske. Lah Des jarene ape? Lah iya ning nek nggo kanca akrab. Misale aku duwe kanca nang kene iki kanca akrab, kanca Gunung Kidul nek ketemu aku wis biasa ora pak-pakan ya piye Des ngono gak biasa. Ha iki ki piyai sepuh kabeh kok tok des-deske. Oh nek sepuh ra bareng. Ora bareng karo cah nom. Kudune nek sepuh ne sing akrab. Misale sing akrab. Lah ya aku karo kowe akrab. Berarti ne piye Des no? Cilaka. Adalah keakraban. Ah, ora keakraban kuwi. Jenenge kurang ajar. Kok kurang ajar to? Lah iya wong aku sing ngekeki dit kowe bendina kok dindes-deske. Iya. Des. Des karo desmu atos. Padha. Ya padha wis. Cilaka, cilaka. Malah senjata makan tuan Tiraka tenan. Iya. Oke, Des, jaluk apa nih, Des? Ya, kita oke banget tetembangan. Ya. Ki arep ngaturke apa? Wah, ning wis diaturke kabeh. Nggih. Oh, ana sik ngidam sari iki, Mbak. Nggih. Elisa. Ya. Yo rapal lagune. Rapal lagune. Tak ngerti. Ya, ngerti. gene rapal, Des. Ya, Des. Yo sepurane, Des. Oh, ndek nang gleleng. Lah nang das-das gene kok ya rapal, Des.
des. Des kuatos. Tobat tenan aja. Yo, nganggo catetan. Ayo nek rapal. Siap des. Wah ya. Tak golek isi yang des. Oh iya. Wis ben ra apa-apa. Tulung des tatin, Mbak Des. Mbak Des tatin tulungi to Mbak Des. Kan akrab. Iya ora apa-apa. Aduh seneni Piye aku. nembung pisan Kas? Mbak Des tatin. Kawula nyuwun tulung digolekake tembange Mbak Des. Kok gedhe-gedhe ki? Ayo nesu kok ndes ki ya. Wong tuwa kono kok tok ndes-ndeske. Jarene akrab. Aku akrab lho. Jajare. Mbak Des ayo Des. Kok sejagat ngene iki malah kok ngilang lho Mbak. Adake Bathara Guru kok mesti. Bathara Guru geleke papat iki geleke loro ya. Mbak Des netine. Ora apa. Iki sing cilik dhewe iki. Des. Celoke iki tulung goleke Des anting konteng lambang se. Heeh. Ya wedi dheke golekne. Catetan nganu apa? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Telepati ndasmu, ndasku mumet iki. Ya enak, Mbak. Oh ya wis lah kok tak mengo-mengo. Enak, Des. Duh wong bagus. Nah, pepujaning tak tuntun. Pepujaning ati. Kaya Gondes. Apa gondes tenan po? Ya ben blusukke genti. Kaya apane? Kaya ngene. Oh iya kaya ngene. Kaya ngene. Wong nandang asmara. apa to wakku dewe duh dewa Jawa kaya ibu-ibu PKK latihan karawitan. Iya. Nggo iki ya. Nganggo catetan. Iya. Terus nyanyine anu ya. Si Om Seno kaya guwet ngono kae. Apa kae lagune kaya ngono kae lah nadane lali aku. Ben mengke wae. Aduh seneng, do puas kae lho. Sinden do puas kabeh. Lah ngopo to Nanti aku duneke kok guwek ngono do seneng banget. Ben suatu saat do tak teleki. Anakku wis seneng banget kok anakku. Wis seneng ya. Bapakne dioneke guwek sene. Ora mau seneng nirokke bapakne. Ajare wiwit udote ajar nganggo sedotan iki mau. Aja ora paring lho Dek Gading. Komen sing elek-elek rasa ditiru si Om Seno kaya guwek kuwi ne. Rapik. Sesuk nek iso mayang ya sindenmu iki. Iki Mbak Anteng iki lho sing cengele irenge. Iya iki isih nyandak iki sok nek anakku mayang iki isih nyandane ya wis tuwa wae wis kempot-kempot ra karo-karoan. Ya dorong Mbak Anteng pira umurene? 19 ya tambah 10 tahun 15 tahun ya isih enom sak aku igine padha. Ya isih. Lagi ayu-ayune.
welas semring wak mami besok kapan katakan cecer cecer lan wong bagus umpamakno nahkoda Bik wingi mau bengi ra ana gempa to Sulawesi Utara. Iya, Manado dan sekitarnya karo Ternate. Oh. 7,1 10 km kedalaman. Enggak apa-apa ya. Ya, katanya berpotensi tsunami tapi ya untungnya. Semoga aja semua didoain ya, minta tolong ya. Iya. Minta tolong ya. Minta tempolong ya. Iya. Tempolongnya ya apa? Tempolong ya tempolong ngono apa ditakokke to kowe iki? Minta tolong, dudu tempolong. Lah aku muni minta tolong. Iya. Iki sing budek kowe ku. Kupengku budek ya. Ah iya. Tolong. Minta tempolong. Minta tolong, Des. Umpamakno nahkoda tanpa prau sasatara tanpa petri nyedam sarias mara ya mangga nggih Pak niki kula ngejak Dek Satria saged mboten niki jauh-jauh dari Jakarta. Oh iya PPKS Jabodetabek. Ayo joget Mas Satria sini. Ayo joget sini Mas Satrianya. Ini masih kecil tapi suka wayang. Ini juga iki yo cah cilik-cilik matane sing becicil jam 9. Nonton wayang iki seneng wayang Pak Doan. Wah kowe iki bocah cilik kok tok jari omong kaya ngono to Sa. Lah aku nek melek kae ning nggonamu kowe ngopo iso matane sing becicil? Lah nek aku rak karo kowe rak biasa. Nek cah cilik aja dirate mripate kok isih melek ngono wae kok matane becicil. Kena aku menirukanmu. Menirukanmu, tapi tidak tepat untuk anak kecil. Oh, keboleh. Enggak do tiru-tiru matane mecicil. Oh, berarti ne apa bahasa kramane? Meripat. Teh masih mecicil, Dek. Mecicile rasa. Ora paring. Mripate isih melek terus ngono kok. Melek terus, Dek. Nonton wayang. Ayo kene, Mas. Ayo, Sat. Ya. Wah, Bang Satria. Mas Satria iki nek neng Jakarta nek awake dhewe pasukan rono mesti tekan biar tekan esuk. Ya. Tur mesti nyawer. Ya. Iki nyawer ora? Ora nyawer. Kowe gawe duwe cah cilik ne modal iki ne. Ora kaya dalange ra duwe modal. Joget saya, Dek. Masuk. Ya. Dilanggamke sik kok digambike. Ya. Mas Satria saka PWKS Jabodetabek. Ya, monggo, ya. Apa masliramu sekar melati aku kumbang nyitam sari. Apa masliramu ngerti wong bagus aku kang bakal ngliwati.
Iya. Iya. Iki ra nganggo sayang meneh. Rasa, aku sayang nggone anting. Aku ra disayang. Gah. Ora, aku ra disayang aku. Mah, ndas-ndas ke aku kowe. Oke. Disawer aku nih. Matur sembah nuwun nggih.